Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in, amma ba'd. Para kiai, para habaib, para sesepuh binisepuh, Bapak Camat, Dik Rafiq yang kau muliakan, Bapak Hafid, Bapak Kapolsek, sedaya ingkang rawuh, keluarga Al-Maghfurlah, Mbah Yai Fadl, sedaya ingkang rawuh, mugi sehat sedaya, barokah sedaya. Keluarganipun putra-putra wayah sami sehat, anggenipun pados rezeki barokah, pados ilmu barokah, sekeca dunyane akhirate husnul khatimah. Kawula badhe matur Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam menika nate utusan tiyang ngirimi oleh-oleh. Kanjeng Nabi ngirimi oleh-oleh napa jajan, napa dhuwit, napa pakaian, iki engko aturna wong jenenge fulan. Nek wis mbok toki, mbok kei, rungokno ngomong apa. Tak kirimi pakanan, tak kirimi oleh-oleh. Engko nek wis nampa iku muni piye, rungokno. Akhirnya dikirimi oleh-oleh. Tiyang niku boten mungel matur nuwun Kanjeng Nabi, boten. Tapi namung alhamdulillah Gusti Allah kok gak lali karo aku. Muga-muga aku gak lali Gusti Allah. Ngaten. Jadi diparingi Kanjeng Nabi niku ngomongnya piye? Alhamdulillah Gusti Allah gak ngarah lali karo aku. Muga-muga aku ora lali Gusti Allah. Ngaten. Dadi boten nyebut matur nuwun Kanjeng Nabi, mboten ngoten. Kanjeng Nabi dikabari jawabane kok ngoten Kanjeng, wis bener. Bener iku jawabane. Terus wonten melih tiyang didhawuhi Kanjeng Nabi, tobat ya, tobat. Jawabane wonge, aku tobat ning Gusti Allah, gak tobat ning Kanjeng Nabi. Tobatku ning Gusti Allah, nek tobat ora Kanjeng Nabi, nek taat dateng Kanjeng Nabi nggih, nek tobat namung Gusti Allah. Iku nomor kalih. Komentare Imam Ghazali ngomentari dawuh ngeten iki teng kitab Ihya Ulumuddin. Iki uwong sing memandang kejadian ning donya enak cek ora enak. Menika sedaya ditentukan Gusti Allah. Nun sewu misalipun ngeten. Jenengan dioleh-olehi wong dhuwit 10.000. Jenengan diparingi tiyang dhuwit 50.000. Muni piye? Alhamdulillah. Nggih. Tapi jenengan diteri wong dituki dhuwit 5 juta. Muni piye jenengan? Alhamdulillah, matur nuwun, barokah, muga-muga kepenak kowe dunya akhirat, macem-macem. Ngoten niku sing mbok ilingi Gusti Allah apa wonge?
Paham ya? Jenengan dituki wong berkat isine niku begedel siji, endok siji, acar, ya, tumis kacang. Jenengan piye? Alhamdulillah. Terus ana wong ngater-ater ingkung pitik utuh isih ditambah ndas wedhus siji. Jenengan mungel piye? Bolak-balik wonge mbok sebat sebut wis muga-muga gampang kasil kabeh cita-citamu. Wis wong kok apike kaya kowe pokoke macem-macem lali Gusti Allah. Nah, Imam Ghazali tenggene Ihya akibat perantara rezeki niku melalui perantara. Uang gampang terima kasih datang perantara daripada pencipta rezeki. Ngaten. Niki Imam Ghazali. Kue ditulungi uang kasil. Niki luweh eling wonge daripada pangerane. Nah niki menurut Imam Ghazali menika termasuk kangge tiyang bertauhid dereng sempurna. Teng Ihya Ulumuddin. Kanten niki Mbah Fadl niki dikholi kan mutsale Ihya. Mula kula bikak kangge Ihya Ulumuddin. Menurut Al-Qur'an, iza dzukirallahu wahdahu isma'azzat qulubul ladina la yu'minun. Wong nek ora iman niku nek disebut Gusti Allah gak suka. Nek disebut Gusti Allah mboten suka, gak seneng. Isma'azzat niku muak, bahasa Indonesiane isma'azzat niku muak, mboten remen nek Gusti Allah sing disebut. Wa idza dzukiral ladina min dunihi idza hum yastabsyirun. Nek sing disebut bukan Allah seneng. Nah, saiki jenengan tak takoki. Ana wong teko gawa hadiah mesin cuci. Medun ka mantor contang adzan maghrib. Kowe mlayu ning masjid apa ning mobil contang? Niki Pak, ana wong ngeduna motor contang ngemot motor niki soalé kula benjing niki lho teng Tuban niki wonten sholawat berhadiah motor Vario. Niki rencang kula Bib Husain Bak Akil niku sahab rencang kula. Kok wis posting Vario hadiah sholawat Aridwan. Lho nguniku Pak. Sholawat pengajian wis bar iku nek undian urung didum nunggoni. Ndek gang wingi kula teng Kediri Pak Afid pengajian muludan. Kula kepanggih kalih derek-derek wonten IP-nipun putrane Kiai Ma'ruf Amin. Bisane Kiai Ma'ruf Amin niku derek bapak kula 7 tahun. Naminipun Kiai Baidowi, Kiai Ma'ruf Amin Wapres niku bisane niku derek bapak 7 tahun. Ngewangi nggih diutus-utus bapak teng pondok, pokoke resik-resik niku 7 tahun. Niku kula kepanggih teng Kediri. Kula bar pengajian kok gak muleh-muleh, wong-wong kok gak muleh-muleh. Donga wis, pengajian wis, jubule ngenteni undian berhadiah. Ngoten.
berarti bener ya. Wa iza zukiral ladina min dunihi idahum yastabsyirun. Nuwun sewu niki real nggih, omong jujur. Bedane napa solawatan kali hiburan ingkang seni. Nah niki kula bedakake iki. Ngeten Bib. Nek hiburan ingkang murni seni menika memang konsumen nafsu, konsumen kesenangan nafsu manusia. Hiburan ana dangdut, ana apa. Iku larang ya tetep wong do seneng, wong nyocoki kesen. Tapi nek solawat kok larang. Suwe-suwe gak bertahan lama. Kita cerita ini. Niki dianalisa baik-baik. Kenapa akhir-akhir ini kok kabeh ketoprak? Gini apa betul ini? Tak onganan. Ning desa-desa kok ketoprak kabeh tak onganan. Ngono iku kadang-kadang guru madrasah ya pol ngarep. Lagi gitu embah sebabnya ngeten Pak, nek ketoprak memang hiburane wong niki mboten bakas sae to mboten sae kula bakas mboten bahas ngoten nggih. Mungkin mboten kula mboten purun menyinggung orang per orang, pokokipun rego pira wae ya ditempuh wong mang hiburan. Tapi nek selawatan niku kan wonten ibadah selawate. Niku nek mbok larang-larang no ya suwe-suwe wong ora kersa. Masalahe mboten hiburan semata, ibadah. Lho, paham nggih? Contone ngeten. Ngeten. Wong iku nekakno pengajian kula. Omahe demek khatmil Quran, pondok Quran. Lho wong nekakno pengajian kok takok, "Yi, nyuwun dahar napa?" Ya udah digombrah stanteni ket mau. Nyuwun dahar napa? Lah mosok kula ditakoki terus sate, gule, lobster, cumi, rajungan, mosok kula mungel ngoten nggih mboten ayu. Kula nggih. Kula remene niku kates-kates. Jenenge ditakoki dahare napa nggih? Jawaban kula nggih kates mawon. Tenan dugi ngrika. Masyaallah. Mun niki pesenane jenengan yin. Napa niku lodeh kates? Lah sing tengah niku oseng-oseng kates. Rodok pinggir acar kates. Tunggu yo kates. Sebab iku apa? Pengajian ora pantes kita mungel njaluk iki masalah iku ibadah. Tapi nek umpama niku dunia hiburan niku memper jenenge artis undang njaluk iki niku lha wong artis. Paham nggih? Lho niku mula jare Quran ngoten. Ya Allah, Kanjeng Nabi mawon memaklumi ana wong entuk nikmat ora mungel alhamdulillah lan matur suwun Kanjeng Nabi nggih mboten ngoten. Alhamdulillah Gusti Allah gak ngarah lali aku, muga-muga aku gak lali Gusti Allah. Dikon tobat, aku tobat kuning Allah, ora tobat ning Kanjeng Nabi. Tapi taat tetap datang Kanjeng Nabi kali Allah. Datang Allah kali Kanjeng Nabi. Niki perbedaan mula tiang hidup ning donya niki kedah jenengan pisahno antara pundi ibadah, pundi hiburan. Menurut fikih, karena Mbah Fadul itu alim fikih.
Menurut fikih jenengan sholat niat olahraga boten sah. Boten sah. Senajan sholat membawa sehat. Paham? Terus jenengan sholat, aku tak sholat ngiras-ngiros olahraga. Boten sah. Kita tetap sholat murni ibadah lan sholat beto kesehatan. Menurut hadis sahih, berdiri malam, qiyamul lail, ngadeg dalu, hadisipun sahih, matrodatun lidah, mengusir penyakit. Ngapunten, kanker jantung, liver, penyakit napa mawon dawuhe Kanjeng Nabi diusir mawi ngadeg dalu, tangi dalu qiyamul lail. Niku hadis jelas matrodatun lidah, mengusir penyakit. Amal mawon boten usah jenengan logikakno napa ta napa mungkin niate olahraga. Terus jenengan sholat niat senam boten sah. Senam iku yo sing biasane bapak-bapak iku. Bapak-bapak senam terus ibu-ibu ora tahu. Sing bolak-balik senam iku bapak-bapak, ibu-ibu gak tahu. Gak tahu leren. Matrodatun lidah. Nah, jadi hiburan, ibadah, terus niat ingkang Masya Allah misalipun poso. Poso niat ingsun diet batal. Batal ting fikih. Tetap poso mawon, poso ibadah sebab ada aspek medis cek boten, rasional cek boten rasional, poso tetap poso. Perkara tibane poso beto kesehatan, sumu tasihu, puasalah sehat. Bukune Hembing, Profesor Hembing, ahli kesehatan, ahli gizi, sumu tasihu, puasalah sehat, puasalah sehat. Tapi jenengan nek poso niat ingsun ngiras-kiros diet batal. Nggih poso mawon, syukur kanthi poso napa? Lemune suda, obesitasé suda, lemu suda niku ora kudu poso tok, mikir utange suda. Mikir musah ya sudah, mikir dicotak mertua niku iso marakno guru. Dadi nek gak mau poso tok, sumu tasihu. Dadi niku nggih, niku penting sangat bedakno antara hiburan ibadah. Mula jenengan kula sing paling hebat niku terhibur ibadah. Niku paling hebat. Al istighnas billah, terhibur dengan Allah. Nah, nikilah inti pelajaran sing dipun ulangaken Mbah Fadl Ihya Ulumuddin. Terhibur dengan Allah. Kula kei contoh-contoh kasus mengkene terhibur dengan Allah. Wonten tiyang ngarang kitab niku judule ngeten. Pak Polisi, wonten kitab judule ngeten. Ulama sujinu wa uzibu wa kutilu. Para ulama yang dipenjara, disiksa, dibunuh. Ulama sujinu wa uzibu wa kutilu, satu jilid. Niku kasus ulama-ulama sing tapi boten wonten Indonesia, jauh luar negeri. Luar negeri niki. Ceritane ngeten. Kados ulama di penjara, kados panjenenganipun Abu Hanifah. Niku nate di penjara padahal boten salah. Selama di penjara khatam Quran ping 300. Nah,
Niki berarti napa? Terhibur dengan Allah. Susah tapi mboten susah. Kiambake terhibur kali Allah. Wong ning jero penjara kok iso khatam Quran ping 300. Lah kowe aku kok ora tau khatam Quran bolak-balik, kakean piknik. Kakean apa? Piknik lho, genta-genti. Wis gak ning gone dadapan. Saiki gentine apa neh? Kakean piknik. Reguduk delok niku lho masjid ning Ngrau Bojonegoro jurusan Ngawi. Masjid apik, masjid jin. Reguduk. Tak delok pas kula lewat. Iki lak wong ngeropoh. Ada wong dindah. Ya Allah Gusti. Piknik delok masjid. Cobi ngoten iki. Kok ora ana wong sing terhibur jamaah, terhibur ning masjid padahal ajaran Nabi termasuk 7 manusia yang dipayungi di hari kiamat, rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masjid. Wong sing atine kumantil masjid, nek masjid diwae. Reguduk delok masjid kubah emas. Reguduk delok Solo dia apa? Al-Jaid delok masjid ning Solo. Loh piye dah? Wong kok hiburane kok delok masjid. Ora hiburan ibadah ning masjid. Hiburane kok delok. Dadi suwe-suwe masjid iku delok-delokan. Cobi ngeten iki. Nah, ini akibat ibadah berkurang, semua menjadi hiburan. Dados semua lini dados hiburan Pak Kabit. Niki tuh ibadah berkurang. Usume wong delok masjid. Iki suwe-suwe ku wong ora ngaji. Hiburane delok kiai. Pokoke delok. Buktine apa? Foto, selfie. Jadi piye ya? Mula kembali wau nggih. Antara ibadah kali hiburan, memang hiburan niku mahal, ibadah mboten mahal. Sebab sing paling angel terhibur ibadah. Termasuk ing penjara iso maca Quran 300 khataman. Ibnu Taimiyah niku ngarang kitab membela Nabi Muhammad. Namanya pun As-Saribul Maslul ala Syatibir Rasul. Niku ngarangi kitab pas ning penjara. Buya Hamka ngarang tafsir Al-Azhar tigang dosa jilid pas ning penjara. Baik kula ngarang kitab kata pas ning penjara. Bapak ibu kula niku ngarang kitab kuwatah nggih pas ning penjara. Dados terhibur kali Gusti Allah. Al-istighnas billah. Tanda nomor kali wong terhibur Gusti Allah. Dados kula membedakan antara hiburan kali ibadah nggih. Sakniki terhibur kali Allah. Tanda nomor kali terhibur kali Allah niku mentingno yang dijanjikan. Senajan gung ketok moto daripada sing ketok moto tapi instan. Paham? Terus ngeten. Al-mau'ud an-nasi'ah. Al-mau'ud nasi'ah. Yang dijanjikan Allah kan dereng ketok moto. Surga. Ketok moto dereng. Bidadari dereng ketok moto. Kenikmatan kubur dereng ketok moto. Yang kelihatan mata niki nakdan itu kontan, langsung tunai
mobil niku tunai sakniki sono. Kendaraan motor pesono nakdan tunai. Surga mengko nasiah mengko. Lah niki nek terhibur Allah tandane luwih semangat sing mengko. Paham? Luwih semangat apa sing mengko, nikmat yang nanti senajan urung ketok ketimbang nikmat yang sekarang senajan wis ketok. Niku tiang-tiang ahli jiwa ingkang dekat Allah, Ihya Ulumuddin. Nah, saiki misalipun jenengan ngeten. Yu kowe nek iso kaya Umar bin Khattab. Umar bin Khattab niku nate terlambat sholat maghrib. Sholat maghrib terlambat. Jadi sholat maghrib niku waktune menurut fikih Syafi'i ojo sampai mega sing warnane abang ilang. Jadi nanti ufuk barat, nek maghrib kan wonten nggih megane abang. Angger megane abang isih sholat maghrib isih. Ojo sampai wis dalu apa meneh lintang wis metu senajan urung adzan isya. Tapi hindari salat maghrib usahakno sadurunge lintang metu, sadurunge mego abang ical. Niku fikih sedaya fikih pondok pesantren. Umar bin Khattab terlambat salat maghrib lintang wis metu. Akhiripun Umar bin Khattab menyesal menghukum diri tanahnya disodakono. Pokoknya menghukum bapakku sholat maghrib sampai telat tanah tak sodakono. Kewani nguniku yuk. Sholat telat terus tanah mbok sodakono. Ngoten disodakono. Lah kowe telat terus yo entek sertifikate. Gitu betul. Niku Umar bin Khattab dados nilai tanah niku kan nikmat yang kelihatan mata. Gak ono ajine menurut Umar. Sebab aku berlomba sholat tepat waktu sing pahalane urung ketok moto nanti. Tapi nanti iki luwih berharga daripada harga tanah. Iki luar biasa loh Pak. Niki tiang sing terhibur Allah. Sekuat-kuat mentale sekuat. Al-istiqnas billah. Terhibur dengan Allah sampai merelakan mekaten. Abu Tulhah. Imut klosin Abu Tulhah nggih. Kula kesupen naminipun. Niku ting hadis sahih termasuk ditulis niki ting disertasi doktoripun Pak Ahzami Asbani Samingun. Ahzami Samingun niku ponekane Mbah Suyuti Guyangan. Pak Profesor Serien ning ngisi ting TV One tiap dinten ya. Tafsir kehidupan. Nah, niku kula dangu jagong-jagong niku sering. Disertasi doktornya diteraken teng kula. Kula tingali teng riku disertasi doktoripun. Antawisipun nyeritakaken ana sahabat Nabi salate niku pas salat ana kupu lewat. Salat teng perkebunan ana kupu lewat, kupu-kupu. Sliwar. Salat ambek ngingeti kupu. Lah ana kupu lewat yo. Sliwar. Ambek ngingeti kupu lali rakaat. Iki mau tok pira cah rakaatku iki mau 17 apa 12. Saking nikmate delok kupu, akhiripun menyesal sahabat niki. Tanah sing tak nggo salat iki mau tak sedakono. Sebab ning kene aku lali rakaat sedakono. Lho niku sing tiang terhibur dengan Allah.
nomor loro. Nomor telu, wong sing terhibur dengan Allah niki luwih abot. Memandang manusia, nyawang wong, nyawang hamba Allah, sapa wae mawi sifat Allah. Teori ini dia, mungkin kau terang. Memandang hamba Allah dengan sifat Allah. Contohnya ngeten. Ono pengemis diceritakan kalian sufi besar dunia Abul Qasim Abdul Karim bin Hawazin Al-Qushairi, tenggene karya ilmiahipun Arisalatul Qushairiyah. Ono pengemis jaluk mangan ning Nabi Ibrahim. Iki kopine kok wis adem. Gak ono goreng-gorengan ya. Cocokane goreng-gorengan. Goreng-gorengan cocok niki. Gemblong paling cocok, gemblong susu. Gemblong bakar ya yu. Insyaallah. Kula niku nek sore kopi kalih kacang goreng wedi, ceriping telo niku kula rutin. Ceriping telo tapi sing gak nganggo uyah. Ceriping telo seneng kula seneng kok. Ceriping telo sing gak ono uyahe niku. Sing rodok kandel sing watus-watus. Seneng niku kula. Tok iki mau Nabi Ibrahim Dados tanda terhibur Allah yang nomor 3, memandang hamba Allah dengan sifat Allah. Contohnya ngeten. Ono pengemis ning Nabi Ibrahim njaluk mangan. Nabi Ibrahim piye? Wah, aku mau ngekeki mangan. Kowe tak kei mangan mlebu Islam sik. Pengemis niki mboten Islam. Ngemis wong gak duwe tapi gak Islam. Ngemis sing Nabi Ibrahim mau ngekei. Aku mau ngekei kue mangan. Tak kei syaratnya siji mlebu Islam sik. Njaluk mangan gak dikei mangan kudune mlebu Islam sik. Nabi Ibrahim ditegur kali Allah. Ibrahim, lho aja ngono ah. Wong iki begetat tahun berpuluh-puluh tahun gak Islam, tak kei mangan no. Aku Gusti Allah yang ngekei mangan kok. Paham? Wong iki ora Islam, perkara ora Islam, beda meneh. Tapi perkara mangan tak kei mangan. Lho kok mbok kongkon mlebu Islam sik lagi ngekei mangan, mbok kei mangan piye? Wong iki ya ono yae wis tak kei mangan. Paham nggih? Wong ya ono yae wis tak kei mangan kok. Kowe kok mau ngekei mangan. Sampai Habib dhewe sing ngeterno. Ya. Suwun Bib. Kowe piye Ibrahim? Aja ngono ah. Wong iku perkara Islam iku agama sing tak ridhoi. Tapi soal kasih sayang, kemanusiaan, kono wis Islam cek ora Islam iku masalah pangan tak kei mangan. Paham nggih? Akhirnya Nabi Ibrahim nemoni wong mau melih njaluk sepura Nabi Ibrahim. Kula sepunten nggih, kula ditegur Gusti Allah. Wong Gusti Allah niku mawon jenengan selama niki mboten Islam dikei mangan. Kula nggih sepura saestu. Akhire tiange malah mlebu Islam akhire. Ngerti Nabi Ibrahim jaluk sepura terus simpati, wonge akhirnya mlebu Islam. Nah ini terhibur dengan Allah, memandang hamba Allah dengan sifat Allah. Piro pisan? Telu nggih. Niki jumlahe 26 lagi telu.
jumlahnya 26 ya. Kayak telu ya. Nomor 4. So, kopi ini nek tak ombe-ombe adem. Saiki ku gemblong bakaran niku winganane kula untuk gemblong was pengajian. Nek ana gemblong-gemblongan, Pak. Digani gemblong kata, cuma kasinan terus gemblong. Kasinan. Aduh, Allah. Nomor sekawan, terhibur dengan Allah. Inggih menika terhibur dengan orang yang terhibur dengan Allah, yakni hadire tiang soleh. Dengan terhibur uripe wong soleh, niku berarti sae. Wong soleh jenengan dongakno panjang umur, nggih, para kiai, para ibu nyai, dongakno panjang umur, sehat, wilujeng. Kehadiran wong soleh jenengan terhibur gadah tangga kok soleh. Saiki jenengan tak takoki. Gadah tangga soleh. Wonge maca Quran terus, salat sunah terus, poso terus. Tapi yo ora tau aweh-aweh kuwe. Lah tangga sing guri unda-unda gedang eling kuwe. Unda-unda waloh eling kuwe. Meteti lombok sak nampan eling kuwe sak kobokan. Dikeki lombok sak kobokan. Unda-unda tomat eling kuwe. Masak rawon eling kuwe, tapi wonge gak tau ngibadah. Sing sitok ngibadah ora tau ater-ater kuwe. Iku sing mbok dongakno panjang umur sing ndi? Lha ngono lho ya. Ya Allah Gusti. Aku duwe kanca akrab. Tanggane niki seleb klopo. Pas jendela. Wing seleb klopo pas jendela. Angger kepethuk aku sombat-sambat. Kula mboten saged ndelok TV, Gus, tapi no. Lah nek nyelep niku biyen terus mlebu pas jendela kula. Lah wonge gak mbok loroi. Mboten ya, Gus. Lah kuwi lak ngempet. Tapi kula niku sering diteri-teri, Gus. Kula nek nyelep ora bayar, sering diterteri. Lah ya ngono kok mbok kandakno aku. Tiwas tak rungokno. Dadi tangga iku satu sisi kopi mboten sae. Tapi satu sisi jamil sae. Mula kadang-kadang kita ku nyawang wong aja delok iku elek kabeh. Wong iku isih duwe keapian. Ngaten nggih. Wonten syarah Jam'us Shaghir. Naminipun Faidul Qadir. Kula niku gadah syarah Jam'us Shaghir niku badiahe Syekh Yasin. Syekh Yasin gurune Mbah Mun. Mbah Mun sarang niku ngaji teng Syekh Yasin 3 tahun. Lah Syekh Yasin niku maringi hadiah kitab teng gen kula, teng bapak. 6 jilid. Kula delok teng mriku. Ana wali kota. Iki wali kota. Sing ngrungokno ya ora Pak Hafid tok, kabeh wae. Iki cerita wali kota untuk keajaiban Allah.
wali kota teng Uzbekistan. Teng Uzbekistan wonten wali kota Pak Camat Dik Rafiq Ninen teng mriki nggih Pak Mas Rafiq Ninen. Teng Pamutan ngasone. Kula kok eling sinten nien? Ingkang pun kabudut lasem camat mriki sing mobil ical iki. Mobil dinas Nasir. Nek mobil ical iki Nasir iki almarhum Pak Abu Bakar itu nggih niku lasem saya gini nggih. Ya, Pak Abu Bakar kan tinggine Gunem. Lah tinggine Pragen nggih. Kan dia camat Sedan nggih. Ana wali kota di Uzbekistan. Niku rakyate ora ana sing seneng. Sak rakyate sak kota kan bareng ngoten siji dalu niku ana segawon meh mati ning dalan. Segawon niku waliane USA. Nek USA kan Amerika Serikat nggih. USA niku waliane segawon. Wong Amerika iku pokoke padha karo waliane. Lah ya Amerika iku ngakokno ati wong Islam padha karo waliane. USA niku diwalik ya waliane USA iku mau. Aku mah nyebut to. USA ana segawon meh mati. Teng dalan lho wali kota niku medal ngerti segawon kanyeben meh mati dipendet dislametno diklambeni diombeni dipakani ditulung dalu niku wali kotane pecah bareng nulung segawon padahal selama niki wali kota niki dibenci para rakyat. Tapi dalu niku menolong segawon. Gusti Allah niku saged merubah tanpa sebab. Wong benci dirubah senang. Wong gak suka dirubah suka niku saged Gusti Allah. Tanpa sebab. Maksudnya tanpa proses. Lorat ya. Nggih tanpa sebab, nggih tanpa proses. Lorat. Sebab Gusti Allah gak butuh sebab. Gak butuh instrumen, gak butuh alat. Bareng dalu niku wonge niku nulungi waliane USA mau nulungi segawon sing mati ku mau ditulungi diklambeni diombeni dikei mangan dalu niku pecah wonge mati lho niku injinge Pak Kafid wali kota niki dimakamkan seluruh rakyat menangis langsung cinta. Ajib. Padahal dia ingin benci loh. Niku injingnya langsung cinta, merasa kehilangan. Rakyat itu langsung mencintai. Karena apa? Menolong binatang. Ngene iki aja terus kowe dadi pejabat wis sing penting kewan tak tulungane terus. Wis sing penting kewan nak wis tak tulungi yo gak ngono. Analoginya kewan wae ditolong nyebabno dicintai manusia apa meneh menolong manusia lho ngaten nggih nulungi kewan wae akhirnya ditresnani wong apa meneh nulungi wong ngaten nah niki nomor pinten niki wong kehadiran orang soleh kita seneng wong ana wong soleh cek wis piye-piye ya jenenge wong ya ora mungkin sempurna ta. Wis ora mungkin sempurna ana wong seneng kiai. Nyuwun sewu yai. Sepindah kula nyuwun donga niki anak kula niki badhe P3K. Apa? P3K nomor kali niki nggih nderek badhe nderek niki napa daftar tentara sing dikirim teng Kalimantan niki mugi
saged lolos Yai. Nomor 3, kula nderek tender makanan gizi gratis. Nomor 8, putu kula nggana penuwun tinggene Purwodadi. Nomor 12, ngono iku gula sekilo kok yo. Gawane gula sekilo. Jalukane donga 12. Barokah. Gula pira yo? Jaluke donga macem pira? Lah kowe dadi kiai ngono iku aja gelo. Lah ya wong terek-terek. Kula niku cerita. Jadi kan dereng ngertos ceritane antar bunyai kuno wae sering tak critakno. Kula ning isi kol-kol te pondok-pondok niki nyeritakno bunyai-bunyai kuno. Ini kan mesti antik-antik. Wah antik-antik wong era Pak Kapit, erane kita mondok Pak Kapit. Niku kuno niku masyaallah. Kula kadang nggih cok nangis kula. Nek kula eling jenenge nek ana wong makabundut Kiai Tamam sing nyolati Mbah Dim nalkin kula mau ido berangkatno jenazah suwargi ana Mbah Sakur, Mbah Muti, Mbah Fadl. Kiai kuno era-era kuno niku kan nggih mawi sarana ingkang sangat-sangat kirang sedaya. Jenenge pengajian niku wong sarang. Sarang mboten sarang sing kotane. Pasar wetan nek nganan lodan niku ngiri dugi bulu mriku. Duka pundi desane niku. Ngenteni kula mucal. Kula Yai jemput Yai. Entos iki kula tak mucal yen. Nggih Yai, bareng kula medal jaman biyen. Kendaraane pundi? Kula ngebis iki. Jemput kok ngebis. Niku jaman kuno iki. Lek ngaten iki Pak iki. Niku era saestu, niku era-era kiai sepuh menangis sedaya niku. Sedaya niku. Masyaallah. Udan terus bledek listrik mati. Kula kang jemput Yai, kang putih Kaliori. Betul apa? Sepeda motor. Lah helm, betul helm. Insyaallah. Lah kapan? Nggih sak menika. Kula akhirnya berangkat Pak. Bareng 7 dina Pak kula lara Pak. Ku jaman piye. Tapi kiai kuno niku masyaallah barokah ageng. Lagi ageng. Mula kula matur pondok kiai pesantren niku rata-rata tata kramane dijaga tinggi. Mboten ateges kula mengarani mboten pesantren mboten sedaya kiai sae. Cuma nek pesantren kan etikane pun etika ingkang melalui studi. Tata kramane kan studi urut. Wonten kitabe. Lah kiai ingkang ngapunten saking latar belakang artis ujug-ujug ustad, latar belakang akademisi mboten nate belajar agama ujug-ujug ustad, kan mboten urut tata krama keulamaan, tata krama dados figur agama, kan mboten urut kados kiai pesantren sing sinau diurut, kan benten niku wae. Nggih benten, tetep benten. Sebab pendidikannya pun benten. Wonten melih. Dijemput ing Blora, pengajian Blora. Kula golekno dalan Pak nggih. Dalan sing cepet dugi ngene. Siap Kyai. Nitiane mlebu siji desa. Lho, iki napa Pak? Galem. Loh, mobil boleh bawa galem. Lagi jenengan kan nyuwul paling cepat. Melbu galem. Medun dijunjung motore. Saestu Pak Hafid iki. Kula medun mobil dijunjung. Mandhap sekedap Yai mboten saged menggok niki junjung oleh.
Ya Allah Gusti. Lha iki jaman biyen. Jaman cerita ngeten iki era Mbah Mun kathah. Era Kiai Khalil kathah. Era Kiai kathah. Cerita suka dukane yai-yai sepuh sing dakwah. Itu orang soleh. Niku kiai-kiai soleh sedaya. Sebab ngalami rekosone dakwah. Lho sakniki kan mboten, Pak. Dados mbok kon berkah piye, Pak yo? Yo gak koyok zaman kiai soleh piye. Kiai-kiai kuno bener-bener soleh. Saestu. Kula kalih Mbah Dim kenging rika lho, kenging Labuan sepeda motoran. Reng wis pokoke ora mikir dijemput panitia. Pinarak putih Pak, tengah yi. Lah wingi niku gedang wonten anu blonjonan nggih peken dibarengno motor belanjanan. Ajib. Lho niku tandane ulama soleh. Kehadiran mereka itulah saestu barokah. Kula diceritani zamanipun ngaminipun Said Alawi. Said Alawi niku gurune abai kula gurune Mbah Mun. Mbah Mun ngaos teng Said Alawi. Teng Mekah, Said Alawi Al-Maliki Mekah. Niku gurune abai kula nggih gurune Mbah Mun. Lah, Said Alawi niku diparani wong desa. Wong Said Alawi niku ulama ageng diparani wong desa mantu. Nyuwun sewu Mbah Yai. Kula kepengin niki akad nikahe anak kula, cara Jawa niki genduk. Genduk kula badhe ngantenan, saya kacung ya lanang kacung. Kula kepengin jenengan rawuh teng griya kula. Nggih insyaallah. Lah nete napa? Melampah mawon Yai, melampah. Said Alawi, guru Mbah Mun. Melampah. Lah mboten nete mboten melampah mawon. Lah cedak napa tepi? Bahasa Arabe cedak nang qorib. Lah niku cedake nemen quraib. Qorib ditasghirno, quraib. Dadi nek cedak bahasa Arabe kan qorib nggih. Niku cedak nemen quraib. Kula tak seling kata-katane. Quraib. Melampah setan. Ngantek maghrib ora teko-teko. Usah wong desa Arab repot. Niku mulai esuk ngantek sore. Gak teko-teko. Tok endi omahmu? Quraib. Wong desa Arab. Ora mikir piye rekosane kiai mlaku esuk ngantek sore iki. Gak digolekno kendaraan. Tapi ikulah Said Alawi ulama hebat, wong soleh. Yakni ulama sing ora kudu ngepenakno awake demi agami. Oh iku wong hadir ngono iku kita seneng. Ana ulama sing ngoten-ngoten iku saestu remen kula. Remen. Lah nek kadang-kadang saiki kan mboten nekakno ceramah DP. Wis gak ulama, mboten kurang barokah. Mboten barokah. Wong nekakno ulama dikon pidato dakwah kok njaluk DP. Ana meneh niki sing luwih nemeneh kula mboten sah nyebut jenenge. Sing wedok niki P3K. Sing lanang niki ora patok mergawe, nek ngekeki dhuwit blonjo sithik. Lah niki sing wedok iki moh nampani langsung ke lanang. Kowe nek ngekeki dhuwit aku transfer. Lah wong lanang ning bojone kok transfer. Iki ora apik lho, Pak. Makro mughaladhah niku. Kok ora ngajeni wong lanang. Dikeki blonjo wong lanang pira para trimakno lho nggih. Syukur nggih. Jenengan diparingi sedina 1 juta, syukuri.
Sedina 1 juta syukuri, sedina 1 juta syukuri. Duit fotokopi ta apa itu. Aja terus nek ngaki mbok lem-lem bojomu. Nek sithik terus piye Pak ya kok ora iso kaya wong-wong. Wis wong lanang wis ngucapi ngono lemes to Pak. Terus punis piye kapan kita iso kaya wong-wong. Niku saya ora patok nemen. Terus liya dina kowe iki tak pikir-pikir wong apa ora ta apa. Liya wulan tibane kira wong. Lho wis Pak. Lemes Pak wong lanang wulan ngomong ngono ya. Dadi trimakno 1 juta sedina, 1 juta sak dina. Syukuri. Insyaallah. Jadi tanda terhibur Allah, tanda terhibur kehadiran orang soleh. Cek alim, cek ora alim. Loh, cek alim, cek ora alim. Cek wong biasa. Ora alim lah, tapi wong soleh. Wong soleh. Kula maca ting kitab-kitab tiang soleh, solihah niku ibat. Biyen niku ana wong wedok jenenge Ummu Waraqah. Ummu Waraqah niku ahli kesehatan, perawat. Apal Quran, sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Niku perawat. Nek ten perang-perang Ummu Waraqah niku derek merawat tentara-tentara luka. Wedok apal Quran. Niku satu-satunya wanita sing diulahi Kanjeng Nabi ngimami. Dadi ana wong wedok ngimami iku di Ummu Waraqah. Ummu Waraqah ngimami. Diulahi karo Kanjeng Nabi. Akhirnya Ummu Waraqah ngimami teng keluarga, teng daleme ngimami, wedok ngimami. Nah, cuma madzhab Syafi'i kita fikih kita boten kenging wong wedok ngimami, ana wong lanang kecuali wong wedok makmume ya wedok. Tapi Ummu Waraqah prioritas. Di prioritas rawahu Abu Dawud. Hadis riwayat Abu Dawud. Fi sunanihi sunan Abi Dawud. Ummu Waraqah niku isih uripe Ummu Waraqah bakal mati syahid. Berarti dibunuh. Ummu Waraqah bakal mati syahid, berarti bakal dibunuh. Berjalan waktu Ummu Waraqah hafal Quran, ahli perawat, sholihah. Wah, wong do njaluk donga, dungane mandi. Wong wedok hebat. Dibunuh kiambak kali pembantune. Pembantu loro, lanang wedok kompromi bareng-bareng membunuh Ummu Waraqah. Jadi biyen niku nggih pun wonten Pak Hafid. Tragedi kriminal-kriminal sing aneh-aneh niku pun wonten. Termasuk sahabat Nabi Ummu Waraqah dibunuh kali rewangi kiambak lanang wedok, budak lanang budak wedok bunuh Ummu Waraqah. Niki tiang sholihah, tiang hebat. Termasuk tiang sholihah, wong wedok sholihah. Biyen niku ana wedok. Entuk biyen niku jenenge niku napa niki sapa iku jenenge napa? Gurune Imam Syafi'i. Gurune Imam Syafi'i niki ana wedok. Niku dereng mati gawe kuburan. Cuma kita makruh ya. Nek menurut tafsir Qurtubi yang Spanyol ngarang tafsir dengan Al-Jami' li Ahkamil Quran, hukumnya makruh. Wong urung mati kok gawe kuburan niku makruh. Sebab iya nek matine ning kono, iya nek ora. Paham nggih? Kowe gawe kuburan ning gone pamotan. Lah tibane kapundhutmu ning Cirebon, melok putumu. Tibane kapundhutmu pas umroh. Kan mboten ngertos. Nah, berarti makruh gawe napa? Kuburan. Nah, ini guru Imam Syafi'i niate mboten ngoten-ngoten niku gawe kuburan niat eling mati. Dadi nek dalu gurune Imam Syafi'i wedok
niku teng lebet kuburan kau nggih tinggi kiambak nggih maca Quran dalu neh maca Quran sampai kapundhute kuburan niku wis diwacakno Quran 6.000 khataman 6.000 khatam. Nah jenengan nek gawe nggih monggo gawe mbok gudruk-drukan tok ya ngangger dalu rono maca Quran ngangger dalu rono maca Quran kaya gurune Imam Syafi'i. Masya Allah, ajib. Lho niki contone wong saleh. Wong nek saleh pakane ora kudu wong yang alim kitab boten. Wong saleh niku polisi saged saleh, tentara saged saleh, perawat saged salihah, dokter saged saleh, bakul dumbek saged saleh, bakul perkara saged saleh, bakul jajan yang pojok bakul jajan iki. Bakul jajan iso dadi wong saleh. Sopir iso dadi wong saleh. Kabeh saged. Lah mula kehadiran wong saleh iku banget apike. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nek anakmu ditakokno wong niku gak ditakoki duniawine karo mrene. Angger wonge kriteria saleh aja mbok tolak. Ngoten. Wangel lho Pak niki. Wonge ngalingi ibadah ora mergawe. Sing siji kepala bang ora tau salat, sebut tomo sing ndi? Yo. Anakmu ditakokno kepala bang ora tau salat. Sing siji cah pondok ora mergawe, sebut tomo sing ndi? Lho iki. Abote urip ning donya iki kaki. Abote urip ning donya. Kopiku iki santeke yo ya. Lah. Pun aku nek kopi bolak-balik gak wani yo. Sebab kula bendine niku batin niku kathah. Isuk dalu jantung, isuk jantung. Kula gadah bendinen darah tinggi niku mesti wajib niku. Darah tinggi, jantung terus otak niku kula gadah dokter konsultan kathah terus mboten kedah kula dugi nggih Surabaya wonten Jakarta wonten Semarang terus mboten kedah kula dugi mun sekeca lah cara ngono sekeca misale wetengku krasa niku ya wis pun kantun kersepe di anu nggih sekeca lah pun sekeca teng luar ki kathah. Alhamdulillah, tak syukuri Pak. Ibu nggih, terus kanca-kanca nggih tiyang nggih rata-rata nggih profesor kathah pun mumpuni lah cara. Lah tak ongan-angan ya. Wong iki kehadirane wong saleh iki banget pentinge. Aku ngrasakno dhewe wong saleh iku wong awam. Iku iso dadi wong saleh ngluwahi kiai. Contone ngeten. Wong mlebu masjid niat salat. Ora ana wong sing ngejak salaman. Wong ora kiai. Angger mara ngono ae salat, mara salat. Awak dhewe kiai nek gak kok dikon ngimami gelo. Ora dikon khotbah ngaleh. Ora dicucup gelo. Ya peka. Tak ongan-angen kok. Enak wong iku ya, mlebu kok ora duwe niat apa-apa. Sing parah iku mlebu terus metu neh gak sida salat. Ya iku sing niki sing gak kena ya. Tak ongan-angen iku kok. Enak dadi wong saleh. Mula aku omongane wong awam iku tak tampung. Tak tampung omongane wong awam sing winganane ana truk. Aku ning gurine ning tol. Treke tulisane fa inna ma'al usri yusra. Treke kok tulisane fa inna ma'al usri yusra. Ana angel, ana gampang. Biyen niku truk-truk ora sopan gambarane wong uda-uda. Saiki gambarane kok apik-apik, tutur-tutur.
wis do melok ngaji. Lah iya ya. Biyen niku tek-tek gambarane wong uda-uda lagi iki. Saiki wis jarang, wis gak do diklitheki. Diklitheki digenti sing apik-apik sing sopan-sopan iki. Wong saiki piye, Pak ya? Wong njaluk donga tak dongani teng tak dongani. Nggawa jajan tak entekno. Tiwas tak dongani tak takoki kerja napa, Pak? Pemandu karaoke. Dadi memang piye ya? Dadi wong cedhak kiai iku ya wong werna-werna. Lagi nggih wong ya wis pokoke ora ngalor ora ngidul, ora ngetan ora ngulon iku wong saiki ora seneng wong apik, seneng pengajian, seneng langgar. Seneng langgar. Di injing wau kula gadah tamu, Pak. Tiang babat. Nobek sadering niki cerita niki pondok modern bisa kados Gontor niku menerapno anu kabat kula mboten makna bahasa Indonesia tapi pegon. Jadi maknane ini pegon kaya pesantren kuno tapi bahasa Indonesia. Lho berarti nek Gontor ngaten kula banget matur nuwune kalih Gontor. Niku termasuk menjaga kelestarian kitab. Niku kitab mungkin ganti model ngoten saged teng sedaya ruang. Ruang kota, ruang pedesaan terjaga terus. Sebab makna pegon mboten bahasa Jawa. Indonesia mulai dimaknani pegon. Wah sae niku. Nembe wae tamune langsung. Niki Gontor kabare mulai makna pegon tapi bahasa Indonesia. Kan akhiripun sing tiyang perkotaan saged senajan bahasane Indonesia tapi dipegon. Oh, ajib sae niki. Niki termasuk terobosan iki kan sae. Ngoten niku kula tak apresiasi. Ono wong kok tulisane kok ana ide kok apike ngono ya. Oh apike. Ana wong truke ngeteri apa lah dene. Gule. Wong niku nek kekah guline dipastiki. Nek wis kedalon terus dudoe entek dadi gajah. Nggih napa mboten? Isih ngene ku yo. Seiso aja ngono kecapi wae lho, kecapi. Aja mbok gule kabeh. Nek gule kan kudu langsung dipangan. Lho masake di esuk undangane bar magrib. Masake ku esuk kapsia kasroto niku do rewang jam 09.00 esuk. Kapsia kasrotun. Nggih. Niku diisu mau ya warti ya diisu mau. Lah tapi konjangane bar magrib. Guline mbok bunteli jam 09.00 esuk. Lah kok ora karek banyune kok ora entek iku piye? Lah wong sugih iki ater-ater tapi mboten digule kecap. Tak takoki mbok kelapa, Pak? Kecap, alhamdulillah, bener cocok tuh. Niki anu Pak Ji, akeh kok Ji. Lelengku ater-ater pora ya kok lali aku. Jenenge sinten putu? Indah Sidratil Muntaha. Ajib. Lho wong sluke duwe putu dijingano Indah Sidratil Muntaha. Niki berarti wong awam soleh seneng niru jeneng syariat apik iku apik lho ya ana neh wong jengakno wong iki Pati wong Pati lho anake sekolah SMA Pati sing 2 tahun sekolah apa SMA 2 tahun itu sekolah apa sekolah 2 tahun napa nah niku teng Pati 2 tahun nggih dibetot teng kula ibuke Jungakno iki anak kula iki SMA 2 tahun iki. Nggih,
Jenenge sinten? Muhammad Dirgahayu Merdeka. Jenenge sinten? Muhammad Dirgahayu Merdeka. Lah kula piye, Pak? Wah, apik jenenge. Pahlawan seneng kabeh. Kita membantu iki. Pahlawan seneng kabeh. Anak jenenge Muhammad Dirgahayu Merdeka. Masya Allah. Lagi iki aku tuh mau cegem ngeriku. Ngeriku, ini ku jeneng soleh. Ono Muhammad. Syukur ning Allah Indonesia merdeka, merdeka. Lahir pas 17 Agustus Dirgahayu. Jadi kok iso Muhammad Dirgahayu Merdeka lho. Iki lak sange hebat. Wis yuk, urung dosa asar adungani. Hujan terus. Allahumma aghdina bil ilmi, sayyidina bil hilmi, wa akrimna bit taqwa, wa jammilna bil afiyah. Allahumma kunnana wa la takun alaina biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Subhanaka Allahumma bihamdika nasyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.